Ya, terima kasih matur sembah nuwun untuk Mbak Sanum ya. Untuk selanjutnya monggo ayo. Ayo Mbak Clara, ya. Nah, mic-nya Mbak. Alhamdulillah. Sampai tempat ini sudah dengan keadaan selamat. Alhamdulillah. Alhamdulillah delok dalane kaya ngono engko nek mulih aja liwat kono. Ngomong kok wis dalane jan. Apik pokoke. Kena iki cerita anak putu. Diomongi kok Ya, Ije. ayo, Ucap Mbak salam Rara. sik nggih Bapak. J, monggo. Lah penontonnya kok entek. Nanti kabeh penonton iki. J, lah yo ning pawon kabeh apa piye iki penontonnya. Dipirsani dhewe. Langsung jukit mawon. Monggo, J, monggo. Dumes Manggolo. Foto yang belum foto monggo. J, Bapak Ibu monggo. Yang belum foto dari Rincang-rincang saudara. dari Karang Taruna saudara monggo dipersilahkan yang foto. Sing badhe foto. Sambil niki kegojekan sawet awis. J, niki sambi foto-foto J, Mbak Clara dari mana ya? dari Madiun ayah. Podo, mulai bareng enek nonggo. Diomongi kok. Timbang Google Map ku nyelanu nek dalan kok ngono nek. Ngono ki bose ya ora ngomong Lah, dalane kaya ngono lho. Sik. Monggo sing badhe foto. J. Kok lungguh penak men. Ngadeg sik. Kok penak men lungguh-lungguh. Tak teng mriku nggih, ayah. J, monggo Mbak Clara. Rene sik. Rene cahayu rene. Heeh. Sijine aja angkrem ning mburi ae. Rene maju. Gak apa-apa saya rene. Heeh. Sini, hadap Erno tengah kamera nah. Cedak. Iki di show teng JTV barang kok Sing tenang aja. Gak usah grogi. Aja grogi. Sik. Iki sijine kok lemes aja nyapa to iki. Lah nggih. Wis maem porong. Sampun. Walah piantone alus. Nggih. Sik. Anu do Mas yo kuru-kuru apa cacingan ya? Ki carane pawakane. J, asmanipun sinten sayang? Niswa. Sapa? Niswa. Niswa, nggih. Satunya? Email. Sapa? Email. Oh, email. Emailnya apa ya? Email. Emailnya apa? Oh, ora alamat email kuwi. Email dah. Email dah. Oh, email dah. Toko roti ning Madiun. Iya bener ah. Lah, piye? Maksudnya jane. Magetan yo nek hotel malah magetan ki email dah. Sik to ya. Ini, Wan. Do masing siji kok grogi menyapa to, Duk? Mboten, heeh. Nyon lagu apa, sayang? Oh, nggih sinten? Oh, nggih, monggo putrane. Ibuke, nggih. Minta lagu apa? Lah napa judule? Judule apa? Aku sing request engko bahasa Inggris lah. Bahasa Inggris. Wong ini senang bahasa Oh, Inggris. bisa bahasa Inggris? Iki bahasa Inggris, iki Cina. Cinoni to iki basane. Heeh. Yang lagu apa, Ndang? Sinarengan. Sinarengan. Kakak. Sinarengan. Berarti Wes lo sinarengan. lainnya. Apa? Sinar matahari. Ndang apa? Apa? Ayang-ayang. Oke. Nggih. Ayang-ayang udah, Kak? Belum ayang-ayang ya? Nggih, monggo ayang-ayang. Ayang-ayang, Kak. Bar ayang-ayang iming-iming apa neh, Bun? Sa-album pisane apa? Nggih. Digerakkan pelan-pelan dulu. Ayo manggolone, rada dibuka sayang, rada dibuka ini. Manggolone ben ketok.
Ayo bareng. Kakak cantik makasih loh. Sama-sama Oh kakak iya. Clara. Pedot sini ya Allah. Apa nih gue sing pedot apa Gara-gara nih? do, dewa-dewa yang malah do, gede dawa. Engko Aduh. bengi ae kuwi. Apa kuwi? Lah ya mbok aku yo ngerti. Delon to, Pak De ning mburi siap lho wis wi. Lah iya. Lagune napa? Ra oleh manut. Ndak apa? Ayo. Sak lagune ndang sing penak. Ya, satu lagu lagi monggo Bapak request lagu kami Ayo tunggu maju atensinya. aja ning mburi ae. Kok Request yo karo joget to Mbak ya. Nggih. Request yo Lah, nggih. joget. Ayo maju sih. Ayo maju Bapak, requestnya napa? Kasih manggaken. Asmanipun apa? Asmanipun. Judulnya napa pengene? Napa? Bokongnya semak. Bokongnya sapa nak kuwi? Wah. Lho, Pak Raden teng mriki Pak Raden. Bruwe ngosejan. Nyuwune lagune napa nggih? Dan. Piye? Tresno? Tresno kali sinten? Lho, ki malah rondo pisan yo iki. Piye? Sapa sing muni rondo njaluk rondo mau ki? Nggih. Di. Apa? Iki. Lho, Kak iya to, Kak? Lho iya to. Bersertifikat halal kita. Olah ge, walah gak apa-apa, Kak. Iku lho enak
delon. Sing rupane kok piye-piye enek kabeh niki. Astagfirullah. Wis manut Kak, lagune manut sing penak. Dah ayo Kak, wis manut Kak. Ayo Mas maju. Ayo Mbak Kakung aja gocelan Mbak Kung. Mbak Kung gocelan cagak Mbak Kung iki yo. J, monggo maju Mas, joget bareng-bareng. Ayo bunda-bunda maju. Nggih. Ayo Bun, berseragam merah niki. Monggo kita joget monggo. bareng tentunya untuk pesta Bunda-bunda. kemeriahan dari teman-teman berdua. J, Monggo kita bareng-bareng. seneng bareng, monggo. Nggih, ayo Ya. dulur-dulur. Joget bareng. Nah, monggo yang di belakang sinomanya monggo kita joget bareng. Tentunya untuk memberikan doa terbaik untuk mempelai berdua.